Niki jenenge Mas Ulin. Ngene ya. Mboten dibangun nggone bola wong regane pe 12.500 ngono. Iya. Seneng elok yo. صلوا على النبي محمد. أعوذ بالله أعوذ بالله أعوذ بالله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa liijabatil mas'ul ala hadihi niyah wa likulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيد الغير محجلين الطاهرين. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan biiznillah wallahu ma'as sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam arba'un min sa'adatil mar'i an takuna zawjatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulatuhu salihin wa ayyakuna rizquhu fi baladihi amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, para masyayikh ingkang tansah kula hormati, kula dherekaken dawuh ilmunipun para kiai wonten Sela Kambang, wonten dusun Jambu ingkang tansah kula hormati. Ibu-ibu nekrimis mriki saged. Nggih, pun. Mriko lenggah saged. Ingkang tansah kula hormati, kula tresnani keluarga besar Bapak Nana Riana, Ibu Andreas Tuti, keluarga besar Bapak Tugiono, Ibu Suwati, sagotrah kula wangsa keluarga. Ingkang tansah kula hormati yang berbahagia, mempelai berdua Mas Agung Galih Saputra dan Mbak Anissa Apriliani. Ingkang kita doakan muga-muga keluargane barokah. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Putra putri enggal-enggal pinaringan ingkang saleh salehah. Allahumma. Lan warga masyarakat Sela Kambang Kali Gondang sedaya khususnya RW setunggal RT pitu ayem tentrem rezeki kadah barokah sing utang enggal lunas engkang peteng enggal padang sing sakit enggal waras sehat engkang tesi jomblo endang bekantuk jodoh. Ingkang punika dereng duwe momongan enggal pinaringan momongan ingkang saleh salehah. Allahumma lan sedaya para rawuh hadirin hadirah muslimin muslimat muta'allimin muta'allimat rahimakumullah. Allahumma sareng-sareng kula dherekaken menekung puji arsa dalam Allah Subhanahu wa taala.
tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil dene di awal bulan Sadran, di awal bulan Sya'ban, muga-muga niki dadi minal auqati syarifah, waktu sing mulia. Keluarga besar Bopo Nana Riana, Ibu Andri anggone duwe gawe rupane nderek-nderek nglampahi kewajibane wong tua ayyuzawijahu idza adraka, enggal-enggal nikahaken anak, wa tazwijul binti lan enggal-enggal nikahaken terutama Pak Nana kewajibane nikahaken anak wadon. Alhamdulillah lancar barokah. Amin Allahumma. Salawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita andu-andu syafaatipun milai dunya prapteng delahan. Amin Allahumma ya rabbal. Allahumma shalli ala Muhammad. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Allah, Allahu Allah, Habibi Rasulullah. Allahu Allahu Allah. Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terobat walau sudah ziarah, sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan Rasulullah. Allahu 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 Allah, Habibi Rasulullah. Allahu Allahu imbalan ziarah, insan yang lemah ingin berqasidah, diilhamkan Allah syama'il Muhammadiyah, mereka menangis di Raudhatul Jannah.
Nabi serta keluarga sahabat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wajib percaya pangeran siji miji ana kang nyekutone Nabi Muhammad iku rasule wajib dikuku kabeh dawuhe. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ayo tularaku padha ngerti ya menungsa iku makhluk kang mulya tugase nyembah marang bendara supaya selamat lan bahagia. Allahumma Muhammad Allahumma sholli ya Rabbi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, jan pangantenan nggih Bu. Ora nyomandan deledeg. Jagung nangkai ya Allah Gusti. Ayo nyetrum nggih. Pating gremut-gremut. Mbak Anissa Mas Agung Gali Saputra bin Bapak Tugiono, Mbak Anissa binti Bapak Nana Riana Ibu Andri Astut. Ngapunten, tak bukakna cerita sejarah riwayat hikayat. Wong nyatane cerita pengalamannya apa? Pengantenan soalnya ya Mas. Ayo niki Bu. Ki anu sing mburi ora weruh. Nggih. Allah. Mbah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu. Mbok ketibanan blabag. Masya Allah, suatu ketika Kanjeng Nabi niku kan ngapunten wong-wong sing hari ini mengatakan ngapunten poligami sunnah Nabi, bojo loro sunnah Nabi, bojo telu sunnah Nabi, bojo papat sunnah Nabi. Ngoten niku. Dalile cari Quran fangihu ma tabalakum ya leres. Imasna wa sulasa wa ruba leres loro telu papat jisamsu. Loro telu papat? Ngapunten. Aja gampang menisbatkan awake kulon jenengan pribadi apa-apa
tiru Kanjeng Nabi. Rata-rata kulon jenengan tiru Nabi, dimodali tiru Nabi biasa mung dijot sing enak-enak tok. Contohnya, yang bocah loro telu ben ngapa sunah Nabi. Tapi sabare ora ditiru, adile ora ditiru. Nggih, sing ditiru mung sing enak-enak tok. Milih-milih sing ayu tok. Milih sing gemoy-gemoy. Nah. Tapi bangsane rupane sifat Kanjeng Nabi kaya dene sabar, ngalah, ngelembah mana, ora ditiru. Jadi hari ini kulon jenengan gampang banget. Kinyong kaya iki melu Kanjeng Nabi. Kinyong kaya iki sunai Kanjeng Nabi, ngapunten aja gampang, sing barang enak-enak tok didatekna dasare sunah Nabi, sedangkan sing kudu ana sifat sabar, lembah mana, ngalah sawetara, mendel sawetara, ora gampang kowar-kowar ngelek-ngelek kanca batir dulur apa maning keluarga. Niku sifat utama Kanjeng Nabi, unggah unggu adab sopan san sifat sabar. Mulane kan wonten kalimat napa? Kanjeng Nabi sifate sabar. Sifate napa? Sabar mulane nang kali gondang gogoletan. Pak sabar. Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing dinane Isnin 12 Maulud taun. Apa le gajah tok. Ingkang rama asmane Sayyid. Ingkang ibu asmane Siti Inggih. Kanjeng Nabi sifat sabar, diala-ala orang bales, dielek-elek orang walaupun kesempatan bales saking gampang. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidaklah menikah malih kecuali setelah garwa pertama Nyai Khadijah wafat. Jadi Kanjeng Nabi ini mboten numpuk-numpuk garwa mboten. Numpuk garwa, garwa malih beberapa garwa, itu pun setelah garwa pertama kapundhut. Setelah Nyai Khadijah wafat. Setelah Nyai Khadijah kapundhut, setelah itu Allah perintah iki digarwa. Tapi sing digarwa rata-rata wong wadon randa. Orang golet sing ayu-ayu tok. Orang golet sing sugih-sugih tok. Orang golet sing lambene abang. Sing krasa langsung dituduh. Masalah. Nggih. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita lihat sejarah, wonten beberapa garwa Nabi. Ini pelajaran kagem Mbak Anissa sebagai perempuan istri. Bahkan Kanjeng Nabi setelah wafat Nyai Khadijah beberapa tahun kemudian Kanjeng Nabi diutus kali Allah supaya nggarwa beberapa tiang. Salah satunya wonten garwa Nabi asmani Nyai Zainab binti Khuzaimah. Sinten Bu? Zainab binti Khuzaimah. Baleni. Zainab binti Khuzaimah. Wong wadon ngapunten rondo tapi sifate sae sanget. Sifate alus banget. Sifate apik, sifat sing paling nonjol Nyai Zainab adalah lumo dermawan seneng dono weweh nek panen paribasan nang kali gondang nek panen dukuh mesti tanggane keleberan ora ketang semangkok sepiring sekilo rong sepiti inggih setenggok kaken Mas yang seceting ya seceting sepiring nggih niku paribasan cara kali gondang. Oli panen duren ya ora ketang Ya Allah Gusti. Mulane julukane Nyai Zainab niku Ummul Masakin. Napa Bu? Artinya? Bu.
Biyunge wong miskin, ibune wong ora duwe, saking senenge ngopeni, saking senenge demen tur tresna mbelani karo wong-wong ora duwe. Sing sugih ngenyek ya ngenyek ning aja banget-banget. Bahasane apa? Peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek ya ngenyek ning aja banget-banget. Salah satu wong sugih sing disenengi Kanjeng Nabi, ghaniyun mutawaddi, wong sugih sing lembah manah andap asor. Allahumma ora ngadang kala sing sombong sing sugih ora pati sepira. Urung sepira sombong belagu ya Mas. Udah ngalah laku karepe dengar bae. Lah iya niku kaya niku masyaallah. Setunggal wonten Nyai Zainab binti Huzaimah. Tapi ketika dinikah Nabi umure nikahe karo Nabi umur pernikahan dengan Mbah Kanjeng Nabi umure mung sak jagung. Ranana setahun, Mbak. Paling 2 bulan. Meh 3 bulan Nyai Zainab kapundhut. Nyai Zainab pecah. Nyai Zainab binti Huzaimah dipundhut kali Gusti Allah. Pernikahan umure tereng dangu, urungan setahun belas. 2 bulan meh 3 bulan niku kapundhut. Setunggal kita dadi ngerti garwa Nabi wonten asmanipun Nyai Zainab binti Huzaimah. Kita kan ngertine nek mboten Khadijah Aisyah, ada nggih. Khadijah Aisyah. Nah, niku beberapa negara Nabi, salah satunya wonten Zainab binti Huzaimah. Wonten malih garwa Nabi asmanipun bintu Abil Jaun. Angger cara kali gondang bintu Abil Jaun. Bintu Abil Jaun, cara Purbalingga. Niku wong wadon wis dinikah Nabi, pun dinikah. Begitu kepethuk karo Kanjeng Nabi setelah ijab, begitu petuk karo Kanjeng Nabi, bintu Abil Jaun mengatakan di depan Nabi kalimatnya, a'udzu billahi minka. Aku berlindung kepada Allah dari engkau wahai Muhammad. Menolak dadi garwa Nabi, wegah dadi garwa Nabi. Oh, kita ambil pelajaran jebule ana ya. Wong wadon sing nolak dadi garwa Nabi. Pertanyaannya, kenapa sampai begitu? Jebule bintu Abil Jaun duwe kebiasaan seneng banget ngrungokna omongane kancane, gampang mangan omongane wong liya. Cara kebahasa gampangnya, cara Purbalinggane luwih gugu omongane batire ketimbang gugu omongane bojone dhewek. Niku gambaran wong wadon garwa Nabi sing boten sios dadi wong begja gara-gara luwih abot maring kancane, luwih abot ngrungokna omongane batir besti cara besti-bestine. Ya, luwih abot ngrungokna omongane batire ketimbang ngrungokna taat maring bojone dhewek, ketimbang belani bojone dhewek. Lho ngapunten. Niki gambaran wonten wong wadon ora sida dadi garwa Nabi. Kali Nabi dibalekna maning kali tiyang sepuhe. Wong ora gelem kepriwe sih kon dipaksa-paksa. Pun dinikah ora gelem. Kenapa? Gampang ngrungokna aspirasi. Gampang ngrungokna omongane kancane, cara bahasa gampangnya luwih mbelani batire, luwih mbelani jagani omongane kancane ketimbang ngrungokna bojone dhewek, ketimbang gatekna omongane bojone dhewek. Cara bahasa gampangnya luwih mbelani wong liya batir. Jenenge batir ya, dengan banyak kepentingan batir. Gara-gara ora ditokona seblak jengkel, batir. Kondangan ditinggal jengkel, batir. Niku masyaallah gawe grup ora dilepungna nang grupe jengkel, batir. Darani sentimen. Arisan ora di story, wingi janji setoran ora di story, jengkel, batir. Mulane batir apa Mas? Embat-embatan pikir. Jane kaya niku, tapi kan jenenge batir warna-warna batir model dan wujude. Ana sing wujude kerudunge ireng ya ana.
Ana sing kudune ungu ya ana, sing kerudunge biru dengan watake masing-masing. Wong sewu ya watake sewu, wong sewu ya sipate sewu. Ibu-ibu sing ngagem busana ireng, kerudung ireng, apa arane klambi ireng, apa arane ireng, sanane ireng kabeh kaya belangkon ireng, ke nggo penget. Penget apa Mas Ulin? Ibu onyo nganggo kerudung ireng, onyo nganggo gamis ireng, onyo nganggo kupluk ireng, onyo nganggo belangkon ireng, ireng maknane nang sela kambang iri drengki ora pareng. Niku maknane kaya niku. Oh iya dadi anggon-anggone nggo penget awake masing. Oh kinyong ireng iri drengke ora pareng. Oh ireng sekulit-kulite. Oh sing nganggo kuning. Kuning maknane lumaku kanthi wening aja kemrungsung. Walaupun sifatnya gula, sifatnya jenengan kabeh wong isi menungsa, sifat manusia teng Quran dikatakan wa kanal insanu ajula. Menungsa niku makhluk sing senengane kemrungsung. Salat pengen cepet rampung. Kadang kala traweh golek langgar sing paling cepet. Ini langgar Rika cepet apa yuk? Ya setengah jam kesuwen 20 menit. Goleti 20 menit, mangkat sedurunge mangkat maring masjid perlu mangan kolak telung mangkok. Salat geber karo kiai sinom, cengklang cengkling pledang pleding cengklang cengking pledang pleding rampung 30 menit. 23 rakaat rampung pada gumoh. Kolang-kaling metu kab. Ya, masyaallah. Dan gara-gara lebih belani wong liya, lebih abot batire ninggalaken Kanjeng Nabi. Maksudnya cara bahasa gampangane lebih gampang rungokna wong liya kancane batire ketimbang belani bojone dewek. Sedangkan Mbak Anissa wong wadon sing mesti ahli swarga orang nana cari batire sing paling akeh ora nana. Walaupun yang pertama adalah wong sing wong wadon ahli swarga jare Kanjeng Nabi dawuhipun wong mundak derajate dadi istri. Nomor satu adalah wong wadon gampang swargane setunggal kuncine wonten papat. Mbak Anissa wis munggah derajate kunci swarga wonten papat. Siji salat khamsah, 5 waktune apik. Nomor loro wasommat syahruha, puasa Ramadane bagus. Wong wadon nang sela kambang siji 5 waktune apik. Loro puasa Ramadane sae. Nomor 3 wis munggah derajate Mbak Anissa wa ata'at zaujaha. Wis ora dadi perawan maning munggah derajate dadi seorang istri. Bojo wadon munggah derajate dongane landhep munggah pangkat derajate dadi seorang istri itu merapai Mas Agung Gali Saputra wa ata'at zaujaha. Lunga-lunga saiki wis kudu pamit karo wong lanang sekalipun arep mangkat senam. Ya, sekalipun arep mangkat senam. Ya ora kaya biyen kadang kala wong tua laka los pak lu ngaya pak sing hati-hati wong nyatane pak Nana Riana wong nyatane terus anak ora anak wadon ya kaya apa di cukupi apa-apa di ngana mangkat ngana di model iki ana sang apa iki semene-semene biyen. Saiki barang wis duwe bojo rupane Mas Agung Gali Saputra ya mestine kon pamit. Badhe tindak pundi-pundi alun-alun karo kancane pamit. Kondangan mandana do pamit. Arep umpamane apa yang ninggali omong sing apik Mas mengko wengi nyong arep ngene Mas engko sore nyong arep ngene ya Mas. Wong lanang izini mangkat tapi nek wong lanang ora aweh aja mangkat. Sekalipun mangkat ngaji, ibu-ibu, halo, sekalipun mangkat ngaji, niate apik mangkat ngaji, solawatan, kumpulkan sabatir tapi nek bapak teng dalam ora awe mergane mbelani, ora sama mangkat de ngaji nang YouTube Toliana, ora sama mangkat de kini nggoni biunge lagi, misale dengan alasan yang jelas, ngaten nggih, alasan yang jelas. Kalau perintah suami tidak melanggar syariat, istri wajib taat. Ibu ini tindak wali songo, zaro wali songo, kumpul kanca-kanca, bojo ora awe, merga harus ade wali sanga wali sanga zaro iya, ke biungmu lagi meriang, ke bi mertuamu lagi di rumah tinang ngumang. Nek wong lanang perintah kaya niku, wong wadon aja mbantah. Gue ngapa zaro ngana-ngana, tapi kula kenjenengan duraka karo wong tuane dewek. Duraka karo bojone. Langgi kadang-kala kita kaya niku dadi wong prinsipnya nopo mburu barang sunah ninggalaken barang wajib. Kula jenengan kaya niku modele buru barang sunah ninggalaken barang wajib. Contohnya apa? Regedeg melu bis. Wali songo wulan sadran mangkat set, wulan suram mangkat set.
Maring Purwokerto misale Karang Lewasnya Mas, Mbah Maktum Wali, engko ngidul maring Sugihan, ngidul manten ngetan maring Gunung Selok. Misal Mbah Mahfud ya, Gunung Selok ngetan, ketakan Kebumen ngetan maning, takan Purworejo ngetan, takan Magelang Alor, takan Semarang Sunan Kalijaga Mudun Demak. Demak ngetan Sunan Kudus ngetan maning, takan Tuban Mbah Sunan Bonang, tekan Pol ngetan Sunan Gresik, Lamongan Sunan Ampel Surabaya. Allahumma jare ngapa? Ngalah barokah. Wali Sanga dizoroi ngalah barokah. Kula matur mantep ajar barokah Wali Sanga. Apabila mung trima regudukan nganang-ana dilakoni tapi ora tau ziarah kuburane wong tuane dewek. Paham Bu? Niku kula matur. Terus malih sing nomor 3 napa wau? Wa ata'at zauja, taat karo bojo kakung. Mbak Anissa wis munggah derajat pangkat dadi seorang bojo, Mas manut mituhu ngalah sawetara karo wong lanang wong latane wong lanang niku ditakdiraken dadi napa? Rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sing nomor 4 wa hafizat farjaha. Wa hafizat lan ngreksa sapa wadon farjaha ing bekakase wong wadon. Bekakase direksa. Bekakas apa Bu? Bekakas apa? Bekakase direksa aja diler sak nggon aja disilih-silih nah apa maning disewak-sewak nah ya. Niku nomor kawan, wong wadon kaya tene Mbak Anissa pengantin putri ini penganten, wong lakoni siji, 5 wektune apik, loro puasa Ramadane apik ana utang ya dibayar, dikodok. Sing nomor 3 karo wong lanang tok wis mundak derajat dadi bojo wadon, nomor kawan napa wau? Wa hafizat farjah jaga kehormatan ing dalam keluarga, wong wadon modele kaya niku ora ana syarate kancane kudu sing apa kae seragame apik ora ana syarat surga wong wadon kaya niku. Syarate 4, 1 5 wektu apik, loro Ramadan apik, nomor 3 karo wong lanang gemati taat, nomor 4 napa? Jaga kehormatan yang dalam gelu, warga jaga kehormatan yang dalam bojo lanang bojo wadon dan gelu, warga wong wadon model kaya niku kecekal Allah ridho pangeran ridho bojo lanang ridho ngridani Mbak Anissa wong wadon model kaya niku nang sela kambing mati ngletak sewaya-waya kecekal swarga masuk swarga lewat pintu mana saja. Allahumma kunci bahagia wong lanang Mas Agung kula Mas Hadro napa Mas namine Hadro jenenge napa? Al wafiatul qalbi. Allahumma. Nah, siji arbaun min sa'adatil mar'i. Ben bahagia carane kepriwe? Care Kanjeng Nabi. 1 antakuna zaujatuhu sholihatan. Kon badan duwe pasangan sing soleh solihah. Termasuk diawali karo Pak Nana, Mbak Andri, Ibu Andri. Maune Pak Nana, Mbak Andri nalikum biyen. Pengantin anyar, ya mau wong loro toktil. Tetap pada akhirnya diakhiri wong loro. Kenapa barang dua anak wadon Anissa dipet Mas Agung? Biar kepriwe? Ana wong lanang seneng ya ngana digawa. Ana wong lanang demen ngana digawa di bojo maksudnya. Ngana digawa ya sudah wong lanang wadon bebojoan diawali wong loro tetap ditutup wong loro. Anak-anak pada kerja karepe dewek, anak-anak pada mbojo bagian anak-anak karepe, pada lunga kang omah karepe, ya sudah wong lanang wadon Mbak Putri Mbak Kakung toktin nang omah wong loro, rekasa dirasakna wong loro, meriang dirasakna wong loro, wetange kenco dirasakna wong loro. Berarti nopo tetap hidup dengan pasangan, anak-anak nek lagi kelingan. Gini bang lah iya, mulanya yang pertama diawali dengan antaguna zaujatuhu sholihatan. Lah anak-anak digedekna kelingan karo wong tuwa nek selagi kelingan. Ngono nek kecanda karo bojo seneng karo bojo, kecandak seneng karo anak, wong tua wis ora kopen. Ya sudah wong lanang wadon wong tua, Mbak Kakung Mbak Putri tok tilang omah diladilo, meriang dirasakna wong loro, rekasa dirasakna wong loro nganti wetange kencot dirasakna wong loro. Anak tekan nek lagi kelingan, mantu tekan nek lagi anak keperluan. Masya Allah. Setunggal antaguna zaujatuhu sholihatan. Napa kon badan duwe pasangan. Kenapa? Karena kita hidup dengan pasangan. Awale wong loro tetap ditutup wong
loro. Nah, nomor 2 nembe Mbak Anissa, auladuhu abroron, anak-anak sing saleh, anak-anak sing bagus. Nomor 3, hulatauhu sholihin. Lah niki jenengan duwe perkumpulan yasinan, perkumpulan grup BA, perkumpulan kondangan dan sebagainya monggo, tapi ndeleng-ndeleng. Kenapa? Fa in kana dza syarrin fajanibhu sur'adan, fa in kana dza khairin faqarinhu tahtadi. Yen anak kanca ala lakone ndang didohana, yen anak kanca bagus enggal ndang kancanana. Berarti nopo? Milih-milih. Bukan kita pilih-pilih teman kawan, tapi monggo di kepriwe carane. Mboten kita ambet-ambet anak kanca batir. Sing elek ya dikukup diraup. Sing bagus ya dikukup diraup. Tapi kabehmu perlu filter penyaring. Nggih, kendala dan kendali. Ngeten nggih. Mulane kalimatnya coro grup hadrah. Fa ingana dza syarrin fajanibu sur'atan. Fa ingana dza khairin faqarinhu tahtadi. Yen ana kanca ala lakone ndang dohana. Yen ana kanca bagus enggal ndang kancanono. Nah, anil mara'i la tas'al was'al an qarinihi. Fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Jo takon sangka wong siji takono kancane. Krana sak temene kanca manut kang ngancani sareng. Ala la tanalul ilma illa bisyitatin sya'umbika ana majmu'iha bibayanin dhukain wa hirsin wa astibarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tulis zaman kalamun qadimul la yumallu sab'u tanazzaha qawlin wa fi'lin wa niyatin lidai wa nurun dalilun liqalbi inda jali wa khairati. ala la tanalul ilma illa bisitatin sa'umbika ana majmu'iha bibayanin elingo da'asal ilmu angin Perkara bakal tak critake kumpule kanthi duka duka ino irsen wastiwarin wa bulghatin wa irsyadi ustadin wa tulis zamanin rupane limpat loba soberono sangune lan piwulange guru lan sing suwe manesane kalamun qadimul la yumallu sama'u tanazzaha qalin wa fi'lin wa niyatin safir min kulli lidai wa nurun dalilun liqalbi tajali wa khairati. anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi jotakon Sangka wong siji takon
kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan aja jogedan kaya orkesan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah monggo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, wong wadon kaya Mbak Anisa pun sae sanget nderek kelawan bojo lanang wa ataat zaujaha. Lajeng PR mesti ning kepengin duwe omah. Nggih. Omah sing apik Mas Hadroh. Omah sing apik niku ora perkara geden-gedenan. Ora perkara marmer-marmer niku bonus. Sing penting omah ngadep ngetan ngulon ngalor ngidul terserah. Omah ngadep dhuwur ya ora apa-apa. Kayak omah Patrick selingkap natok lidah kayak batok sih ya kayak. Terserah. Umah ngadep ngalor ya apik, ngadep ngulon ya sae, ngadep ngidul banget yang apik, ngadep ngalor apik, ngeten ngidul ngalor apik kabeh. Sing penting gawe umah nang lemahe dewek. Iya, lemahe wong tinggoni ya Bu. Ya. Sing penting manggon nang lemahe dewek. Tapi kalau matur arep ngetan ngidul ngalor ngulon apik kabeh. Sing penting umah siji Mbak Anisa, Mas Agung, lare-lare mangke putra-putri saking Mas Agung Mbak Anisa, aja nganti umah sepi nyenyet sepi dendeng saka setunggal salat nomor loro waosan Quran. Tapi kan nek salat nyung nang langgar masulin apik. Salat berjamaah inggih. Ini grup hadro mempeng salat jamaah. Nggih Mas. Subuh 5 rekangat. Cari dirapel. Masalah. Derek subuhan, maghriban, isya. Dan duhur, asar, derek. Ngapunten. Wonten sahabat niku saben salat nang masjid. Lah pelek mboten. Saya sangat sholatul jamaati afdalu min sholatil fadhi bisab'i wa isyrina darajat. Sholat jamaah lebih utama ketimbang sholat dewekan. Lebih afdal, lebih utama ketimbang sholat dewekan. Ganjarane 17 derajat. Tur nek sholat jamaah diparingi khusu. Nek sholat dewekan angel kon khusu. Wa innaha lakabiratun illa alal khasi'in. Sholat niku barang abot. Apa nih khusu, tapi nih sholat berjamaah fasih ya ditulis fasih, ora fasih ya ditulis fasih, khusu ya ditulis khusu, ora khusu ya tetap ditulis khusu barokah wong sholat berjamaah. Tapi nih sholat sunnah aja kabeh nang langgar, rawatib sing ngiringi 5 waktu, qobliyah ba'diyah, duha, tahajud, istikharah. Sunnah lintune aja KPKP nang langgar karena biyen wonten sahabat saben salat mesti nang masjid apik nek berjamaah 5 waktune tapi sembahyang sunnah ya aja KPKP didela langgar didela musala akhire umahe ora tau nggo salat dawuhe Kanjeng Nabi la taj'alu buyutakum maqabira aja ndadekna umah kula jenengan kaya kuburan. Kuburan sepi. Kuburan kurang nggo turun mayit. Kuburan munggo ngleleh mayit. Dadi umah kurang nggo ngaso, umah kurang nggo medang, umah kurang nggo jagong, umah kurang nggo dopokan, ora tau nggo salat. Mulane umah Mbak Anisa Mas Agung
Damel griya terserah. Sing penting niku ben umah barokah setunggal umahe nggo salat. Ora ketang duha. Ora ketang sembahyang sunah-sunah niko. Ora ketang tahajud. Ora ketang istikharah. Umah nggo salat. Ben umah mendapatkan nurus sholah. Cahaya sol. Allahumma niki. Dadi niki umah ben barokah nggo salat. Nomor loro, Uma ben Barokah, Mbak Anissa, Mas Agung. Nomor loro, nderes Quran. Soyo-soyo nderes Quran, ba'da subuh. Wa Qur'anal fajri, inna Qur'anal fajri, kana masyhuda. Barokah sholat subuh, nang langgar. Kondur, aja sholat ba'diyah subuh, orang anak. Tumis mempong qobliya ba'diyah asar. Ba'diyah subuh mboten. Nek qobliya subuh saya sangat. Sebelum subuh 2 rakaat saya sangat. Tapi ini setelah subuh tidak ada sholat apapun. Kecuali sholat jenazah. Itu pun karena darurat. Ngerti nggih? Tapi ini sholat ba'diyah subuh mboten nonton. Ba'diyah asar mboten nonton. Setelah asar sampai maghrib tidak ada sholat apapun. Kecuali wau sholat jenazah. Mulane ba'da asar wiridan, ngarepi maghrib wiridan, ngarepi nggih. Belum masuk maghrib, ngarepi maghrib wiridan, ba'da subuh wiridan. Syukur-syukur wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun. Wiridane rupane Al-Qur'an. Allahumma apa maning senenge ibune kan Al-Kahfi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wa lam yaj'alahu 'iwaja. Al-Kahfi nggih. Wong nek apal asmane Ashabul Kahfi, 7 pemuda sekalian segawonipun. Ngerti segawon? Napa? Nah, yang ngomong asu mbok kasar. Ngejerel, musulin aja ngomong kasar ya. Contohnya orang kena ngomong guguk. Lah wong jeneng iya. Kecuali nyongarani wong kayak kewan lah niku kasar. Ngenyek wong kayak kewan lah niku kasar. Ini kan lagi menjelaskan memang kewanipun. Ngomong asu jare kasar. Kudune ya tak halus segawonipun. Dari orang mudang sing bisa ngomong. Segawon siapa? Segawon siapa? Segamambu, segawon. Nah, kali apa ya bahasa sing halus gugukipun. Tapi kan boten kasar wong jenenge niku asunipun. Kecuali kula ngomong kasar ngenyek wong niku kasar, ngelek-ngelek wong niku kasar, ngrendana wong niku kasar. Niki kan lagi berbicara jenenge memang asune sinten Ashabul Kahfi. Anjingnya Ashabul Kahfi. Mbah Yai Munif dawuh ijazah. Uwong apal jenenge Ashabul Kahfi sing 7 niku apal ora nggo wiridan. Cukup apal ngerti apal niku apa barokah napa apal asmane Ashabul Kahfi niku mandan angel kenang santet. Asalkan santete ora landhep. Mandan angel kon kenang tenung nggih, tenung niku santet bukul-bukul. Serampangan bareng gaib niku apal Ashabul Kahfi sing 7 sekalian asunipun. Menora kasar, asunipun. Ya menora kasar dia ngomong asune mbok kasar, asunipun. Ya Allah. Niku angel mandan angel kon kenang tenung. Niku Mbah Yai Munif dawuh ngaten. Apal Bu? Asmane Ashabul Kahfi, ya kita kan kadang kalau nggo tembangan Ashabul Kahfi, Ashabul Kahfi ya. Wong wacanane suratul Kahfi kulon jenengan. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'alahu iwaja. Apalane kaya niku sae sanget Quran barokah. Syukur-syukur ora sanggo wiridan tapi apal bae. Monggo sing arep nyatet cateten, sing direkam-rekamen, sing dieling-eling-elingen. Ibune kan ingatannya kuat ibu-ibu niki. Kuat banget, Brambang merica bangsane nakane Lombok. Kula diperintah biyunge kon tuku merica yakin let 100 meter kelalen. Ki mikir kon tuku apa? Niku
Ibune kan ingatan kuat. Kenapa ingatan kuat? Alasan ini Bu, uang ben diparingi ora gampang pikun, maju sepuh ora gampang kelalenan, maju tua ora gampang pikun, umpamane maju pikun ya mandan disuda pikune kali Allah, niku carane kepripun deres Quran tapi usahakan dideleng karo tulisane aja mung apal. Dan jadi weruh karo tulisan Quran niku deres Quran tapi dibuka Quran nih orang mung salamun qaulam mir rabbir rahim wamtazul yauma ayyuhal mujrimun mung merem apal sae tapi nek ben diparingi gampang ora gampang pikun ora gampang kelalenan meripat weruh tulisan lisan moni ati nampak umat diwacak dadi barokah barokah nopo Al-Qur'an apa ben diparing ora gampang pikun kepriwe carane mau deres Quran mripate weruh tulisan Quran dadi mripat nyimak tulisane lisan moni kuping rungok akan niku barokah Al-Qur'an men ora gampang pikun nggih niku amalan kaya niku terus 7 nama Ashabul Kahfi plus segawonipun dadi 8 segawonipun nggih segawon. Napa segawon? Uli muni mantep banget masuk. Setunggal maksalmina loro tamlikha telu mertunis papat nainunis 5 sarabunis 6 dunawanis 7 falyastaqyunis asune kitmir wedhus e moni kobil tu iki kewan niku nyimak kewan niku mbek maksudnya nggih aya niku bumi nggih lho, wedhus niku nek diperhatikan ya mandan sopan. Wong nyong liwat diundang-undang nang. Nyong liwat wedhuse ngundangi nyong. Wa. Ayo niku. Undang bane maring nyong. Nyong liwat jan sopan banget. Takonan kuwi wedhus. Kula jenengan malah karepe brengkunung. Mending lho. Ya wedhus sopan banget. Wa. Iya, ibune. Dene persis tau dadi wedhus mbiyen. Masyaallah. Napa apal Bu? Maksalmina, tamlikha, martunis, nainunis, dunawanis, arabunis, falyastaqyunis. Asune sinten? Nah, apale kitmir tok pancene ya. Nah, kitmir apal nggih. Maksalmina, tamlikha, martunis, sarabunis, nainunis, Zunawanis, falyastaqyunis, bulu asune sinten? Nah, apalagi kitmir retok bae pancen bener. Pun niku 8 Ashabul Kahfi 7 kali setunggal segawonipun niku cara Mbah Mun pengendikan ijazah saking beliau wong nek apal asmane Ashabul Kahfi mau ora usah nggo wiridan cukup diapalna bae ora usah nggo wiridan. Asal apal saja niku wonge mandan angel disantet, mandan angel tenang tenung. Syaratnya apa mau? Syaratnya nek santet ora landep. Ngoten niku nggih. Maksudnya kula jenengan tetap jaga-jaga. Falak anas dikuati, ayat kursi sing mempeng. Ngoten nggih. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Niki barokah Al-Quran, ibu wiridane Al-Quran, Mbak Ani sandamel dalem griya wismo bin barokah diwacana Al-Quran. Amin Allahumma. Nomor loro salat nggih, umah nggo salat, umah jangan tiam ampleng dendreng ora tau nggo salat. 5 waktu nang masjid Langgar iya, jamaah nang masjid Langgar ayu, tapi umah jangan tiba blas. Kurung nggo turun tok. Ya apa bedane karo kuburan nggo turun mayit. Kurung go dolan-dolan tok. Pada ziarah ya, pada merdayo mertamu kan pada jenguk jenengi ziarah itu nopo tilik. Ya wong pada mertamu dayo kan tilik ya apa bedane karo kuburan nek ora tahu nggo sol. Mulane sing beda nek umak kulun jenengan kali kuburan. Ditakani wong nyatane kuburan tekani wong. Mbujujuk mayit. Utawane wong ziarah tilik. Ziarah itu artinya tilik. Tilik, jenguk,
Uma sama aja. Wong pada tilik, ya nyatane kalau jenengan lagi ana acara kaya niki, keluargane Pak Nana, Riana titiliki keluarga kabeh, pada nderek ziyadah doa. Nyatane pada teka rawu alhamdulillah. Terus apa maning? Umang nggo turon, umang nggo ngaso. Sama kuburannya tempatnya wong pada ngaso. Loh, al-maut rahatul mukmin. Mati adalah ngasone wong iman. Nang alam dunia rekasa, sholat jenggang-jenging pledang-pleding. Dilarang wong kudu sabar jarene, dielek-elek wong kudu sabar kepengin bales, kudu sabar wong nyatane kulon jenengan sholat. Allahu Akbar. Tak bales apa ya? Ajala nggo giat ati. Ini wong sholat niku nggo ati. Wong sing menang sing kepriwe? Apa sing bisa bales? Ora. Nek mbales malah berarti kalah. Kenapa? Melu permainan. Membales sih. Berarti nopo? Melu permainannya wong kae. Kegawa berarti nopo? Kalah. Berarti wong sing menang sing kepriwe? Wong sing bisa ngendalik awake. Wong sing bisa ngendalik nafsune niku wong sing menang. Nyung delegi tak antem apa ya? Nek nyong ngantem berarti nyong ikut permainannya kan berarti kepancing permainannya kan. Kan kayak niku mulane aja gampang dielegi memang abot. Kita diantem kepengen ngantem, iya memang adilnya apa? Terbalaskan. Tapi akhirnya dendam ora rampung. Mulane wong sing menang sing pripun Bu? Wong sing menang, sing nyata menang, wong sing tidak terbawa arus permainan. Wong sing bisa ngendalik awake dewek. Bales saking gampangnya, tak bales mangsa ora remuk. Iya, tapi kita tetap kalah. Walaupun secara teman-teman menang, tapi kita kalah. Kenapa? Terbawa arus permainan. Misalnya anak wong mabok. Ngomong warna, jeneng wong mabok ya, jenenge mabok. Ora iling apa-apa. Terus kemudian dijotos del ya. Lah wong mabok jotos ora kerasa, jotos ya ora kerasa. Tapi kita terpancing melun jotos. Lah sing ora waras endi? Pada bayi mulane terbawa arus berarti kita kalah. Ngeladeni wong mabok berarti kita kalah. Ngeladeni wong ora waras ya kita melu ora. Berarti kita kalah. Mulane wong sing menang sing kepriwe? Wong sing tidak terbawa, tidak mudah terbawa permainan. Wong sing kepriwe? Bahkan bisa membuat permainan sendiri. Ya niku ora gampang terbawa arus permainan. Milo ngaten, monggo Mbak Anissa dan Mas Agung kita Fatihah dulu. Mangke sholawatan malih kita Fatihah dulu untuk memulai berdua Mas Agung, Gali Saputro dan Mbak Anissa Apriliani muga keluarganya barokah, keluarganya mendapatkan barokah maghfirah, pangampunan saking Allah, kemudian diparingi jenjem ayem tentrem keluargane, rezeki lancar kada berkah, ana rezeki nabung nggo korban bulan besar ngarep, ana rezeki maning nabung nggo ziarah nyang Mekah Madinah. Umrah ngaten iki. Dadi honeymoon karo umrah. Amin Allahumma. Iya. Diamini bocah cilik kurang duwe dosa mulane tongane landhep. Oh iya. Aja nyepalkna bocah cilik karo kula isi mulia bocah cilik. Kenapa? Kula sakit dosane, bocah cilik kurang ditulis dosane. Ngene wong Ibu. Mulane wong sing apik, wong sing weruh luwih tua, hormat, wong sing weruh bocah cilik tresna. Kenapa? Kepada yang lebih tua kita hormat. Tetap husnudon. Kenapa? Beliau lebih sepuh dari saya. Apapun modelnya, beliau lebih sepuh dari saya berarti le rekasan nang alam dunia lebih suwe ketimbang gulo. Le ibadah lebih akeh waktu nih ketimbang gulo, wong gulo urung sepiraha. Berarti nopo? Yang lebih sepuh kita hormat, yang lebih enom kita tresna. Kenapa? Mari bocah cilik-cilik nih kak. Kayang apa dia bisa jadi lebih mulia dari saya. Kenapa? Dosanya urung tinulis, dosanya urung kecatat. Lah niku lho, omong pirang-pirang dosanya pirang-pirang. Tumindak apa-apa dosanya pirang-pirang. Kadang kala menungsa kepriwe, aja maning barang salah barang bener besok ora kebeneran. Ya niku menungsa arep kondangan gawa akeh mbok ngenyek. Orang gawa isin. Gawa sedetik onuran anak ya dah. Jadi niku manusia napa? Manusia adalah kata kula pribadi, manusia adalah makhluk yang banyak kekurangan sedikit kelebihan. Niku manusia. Manusia itu bagaimana? Aja maning barang salah, wong barang bener besok kadangkala ora kebeneran. Niku menungsa. Milo wa kanal insanu ajula, menungsa dalam makhluk sing senenge kemerungsung. Nomor loro, wa kanal insanu aksara syai'in jadala, menungsa niku makhluk sing senengane bantah. Seneng apa Bu? Bantah.
Mbu niki nek Mbak Anissa mbantan apa orang ngerti. Mbu nek Mbak Anissa kali Pak Nana dikandani manut napa mboten. Soalnya sedikit sudah berpindah tangan. Pak Nana wis ora bisa ngomongi. Wis ora bisa ngandani kaya mbiyen zaman si perawan anak wadon. Kenapa? Wis dadi hake sing ngandani Mas Agung. Anak apa-apa nih bojo wadon ya Mas Agung sing tanggung jawab wis dadi bojo. Mbak Pak Nana anane mau ngawat-awati. Anak ora benere anak, anane mau ngawat-awati. Wis kebangetan nembe temandang. Mulane aja ngerti wong tuwa temandang berarti wis kebang. Nah niku. Inggih, wong tuwa kok nganti temandang berarti kebangetan. Tapi ini urung kebangetan itu adalah urusan Mas Agung, suami dari dari Mbak Anissa. Nggih nggih. Ya nggih wis sudah anak papane Mbak Anissa madang sedina sepisan, paribasan rong dina madang sepisan. Pak Nana ora cawe-cawe. Tapi nek wis kebangetan urusannya karo dunia akhirat, maka Pak Nana nembe mudun. Tapi aja nganti wong tua mudun. Kenapa? Wong tua ora kepengin dirungoni sing elek-elek. Nggih, kaya ngapa? Wong tua kepengin dirungoni sing apik. Mulane mau wonten Nyai Zainab garwa Nabi, wonten Nyai Bintu Awil John garwa Nabi tapi lewing belani kancane dewek. Mulane hari ini Mbak Anissa bareng di pasangan ledolanan TikTok aja nemen-nemen. TikTok kalau konten karya monggo, konten sholawatan monggo, konten ngaji di video monggo, manfaatnya wonten. Tapi ini konten kalimat-kalimat nyindir tangga, kalimat-kalimat ngelek-ngelek bojo, kalimat ngelek-ngelek mertua, stop, kau mencuri hatiku. Stop nggih, stop aja dilanjut. Kenapa? Wonten wong wadon luwih mbelani kancane ketimbang belani bojone dhewek. Dadi wong rugi gara-gara luwih ngrungokna aspirasine kang kancane ketimbang dadi bojone. Lah niki wonten wong wadon garwa Nabi rugi gara-gara luwih ngabuti kancane ketimbang bojone piyambak. Napa malih garwane adalah seorang Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki. Dan Mbak Anissa, wong perempuan-perempuan sekali gondang, wong wadon selesai kambang, ledolanan HP aja gampang. TikTokan sing urusane ngumbar eleke keluarga, ngumbar aib keluarga, anak eleke bojo ya eleke nyong, anak eleke wong tua ya eleke nyong, eleke keluarga ya eleke nyong, jadi kerasa ngawat. Kita ora sadar ngelek-ngelek keluarga, ya pada pengen ngelek-ngelek awake dewek. Wong nek ngerti ana wong ngelek-ngelek keluarga nang lingkungan TikTok, ora nana wong kepengin ngalem, ora nana wong kepengin melas, anane wong kepengin keprok. Hore. Pegatan apa ngesuk ya? Ini ku. Orang nana wong kepengin melas, orang nana wong kepengin ngalem, wong kok senenge. Anane nopo? Wong sing weruh tulisan malah ih dene kaya kiye. Gini bang Ibu. Dene ngelek-ngelek bojone dhewek. Ih dene kaya kiye. Mulane orang nana wong kepengin melas, orang nana wong kepengin ngalem, anane wong kepengin keprok. Karo wong kepengin ngawusi, kawus mulane. Nah niku. Nggih, mulane wonten wong wadon rugi gara-gara luwih ngaputi omongane wong liya ketimbang apa di bojone dhewek. Wonten malih Mbak Anissa, wong wadon garwa Nabi, asmanipun Nyai Fatimah. Kita kan kenali Fatimah Zahra putri Nabi. Niki wonten asma garwa Nabi, asmane sami, asmanipun Fatimah. Fatimah niku pada bae wong wadon kaya kulon jenengan. Maksudnya napa? Wong wadon sing dadi wong wadon tulen. Maksudnya napa? Kepengin perhiasan, kepengin rodok kemewahan, kepengin gelang, kepengin kalung. Lumrah wong wadon. Nek wong lanang nganggo gelang kalung emas haram. Ngaten nggih. Kelang nggo sebagai perhiasan emas. Niki mboten emas. Emas ya lorong banget dede semene ya, Mas. Mboten emas ngene pada luntur kowe ya, pada luntur. Ngaten niki jenenge emas ulin. Ngaten ya. Mboten gede banget nggone bulan wong regane 12.500 ngono. Nggih. Seneng elok yo. Wong wadon nyanyi namin ini garwa Nabi. Kula kan ceritakan Kanjeng Nabi nggo pelajaran kita sedaya karena diamnya Nabi dadi pelajaran, dawuhe Nabi dadi pelajaran.
Tuminta kenapa dadi pelajaran? Itulah Kanjeng Nabi. Diami pun dadi hukum. Nggih. Dawi pun dadi hukum, tumindai pun dadi hukum. Niku Kanjeng Nabi. Jadi diam pun dadi hukum. Niku Kanjeng Nabi. Sunnah kita kenal. Wonten sunnah kauliyah. Dawuh Nabi. Sunnah fi'liyah. Perbuatan Nabi. Nomor 3 apa mas? Sunnah takririyah. Persetujuan Kanjeng. Belum dilampahi Nabi. Tapi disetujoni karo Kanjeng. Niku dadi sunnah juga. Nah, niku wonten wong wadon asmani punyai Fatimah. Kaya wong wadon kula jenengan iki, maksudnya napa kepengin perhiasan, maturlah karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula nyuwun emas. Mas, kula nyuwun perhiasan. Kanjeng Nabi dawuh ngaten, niki rada angel ditiru karo wong sela kambang. Angel. Dawuh Kanjeng Nabi kaya niki. Dek, kowe tetep dadi bojoku. Apa pegatan? Lho pripun maksudnya Mas? Kowe tak turuti emas jalukanmu tak turuti, tapi dewek pegatan. Apa kowe tetap dadi bojoku ning urusan nuntut kakean jalukan warna-warna? Angel, angele kepriwe? Karuan ngapunten ning pelajaran iki pelajaran dari Nabi. Napa? Wong wadon nek kakean tuntutan maring wong lanang, apa-apane kudu akhirnya wong lanang menghalalkan segala cara demi si dia. Demi si dia. Nggih, demi si dia kudu kelakon wong tai kucing rasa coklat. Ora ketang korupsi dilakoni, ora ketang nyunat dana apa dilakoni mung demi nuruti kesenangan karena wong wadon kakean tuntutan. Maksudnya kayak niku, wong lanang ya kepengin awe, wong lanang ya kepengin memberi kepada istri, kepengin awe door prize. Ombor telung tungku. Kepengin awe door prize, kepengin awe hadiah. Wong lanang ya kepengin awe hadiah. Maksudnya yang ditekankan Nabi, nek wong wadon urung-urung kakean tuntutan, akibatnya wong wadon kakean tuntutan, kudu apa-apane kudu, laka syukure. Akhirnya wong lanang bisa jadi menghalalkan segala cara demi, ngaten nggih, demi ngaten niku. Mulane wong lanang ya intine kepengin awe, ana rezeki leuwih kepengin nukokna gelang, rezeki leuwih kepengin nukokna kalung, nabung-nabung mantan angka duit wong wadon bisa tuku warna. Tapi dalam rangka nopo? Wong wadon sing dadi ademe ati dudu sing kakean tuntutan, kemrungsung kakean tuntutan. Mula niki Mbak Anissa, kulo yakin Mas Agung kepengin nabung, noko kenapa kepenginane Mbak Anissa. Mas Agung kepengin ngumpul-ngumpulaken demi, nanti nih, demi pujaan. Iya sih. Iya, ya Allah, pada payu kabeh nyong sing ngurung. Alhamdulillah, paringi kuat sabar. Mugi-mugi nggih, mugi-mugi jenengan ndonga nggih kula mulane. Amin lah, yang gila amin. Ngene arep pada kondangan apa rajane ya. Sing penting pendongane, tekan mbok nyong ora bisa nemoni kok jenengan ku jiwa ya niku. Lah iya, terus adu tukang Purbalingga nyong ora ditemoni kecewa, sing pendongane mawon. Ngaten nggih. Lah nek nang Cilacap kan ada barang gawe sedina. Angger daerah Wonosobo, kalau wengi kula ngaos teng daerah Panjenengaran Gunung niku 11 dina. Niku mboten nikahan, sunatan. Sunatan waktu niku. Kalau wingin, jan kalau wingin, nembe kalau wingi matur, Mas, piyambake pengusaha. Jenengan, pun niki acara terakhir napa mangke delontan acara mboten niku mun 11 dina niki. Tanggane pada kesel. Lah nggih, 11 dina rewang kabeh. Masyaallah, 11 dina. Ya, kulo mempelajari. Wonosobo, duku nek Purbalingga pripun, Bu? Hajatan bin seminggu. Seminggu. Paling nggih, 3 dina nggih. Tapi daerah Cilacap rata-rata ya malam towong malam hari H pada kumpul-kumpul biasa tangga donga hari H sudah selesai. Pengine bubar wis. Niku Cilacap. Walaupun gon-gonan, tapi rata-rata karena kulo Cilacap ngaten. Niku nek daerah Wonosobo ngaten, kulo pelajari. Kenapa ya? Ini Wonosobo bisa sing 10 dina barang gawe. Walaupun pas hari dina siji loro ya ora pati akeh ramene. Kenapa? Ora dadi siji. Ora dadi sedih. Nah, berarti nopo? Misalnya rombongan Purbalingga dina Senin.
Engko rombongan Wonosobo dina Selasa. Engko rombongan sing Cilacap digawe dina Rebo misale. Engko rombongan sing Purbalingga ngendi mau kami iki Senin Selasa Rebo. Oh maksudnya nopo? Mergane Wonosobo termasuk Purbalingga nderek Banjarnegara Gunung sekitar niku barang gawe usahakan nemoni tamune. Mulane sing teka ya mung serombongan dina kue. Sing teka mung wong 10 tapi ditemoni. Sing teka wong 10 tapi ditemon. Ini ku adate nggih, adate Wonosoboan, adate Purbalingga nggih kadang kala ngoten, beberapa yang pakai. Dadi ana sing ngajatan digawe seminggu luwih dalam rangka napa? Ben tamune ketemu kabeh karo tuan rumah. Kan ora mungkin sedina brek wong pirang ewu teko breng ditemoni kabeh ngaten nggih. Nggih dadi digawe mandan alon wektune longgar ben tamune ora ketang ditemoni, ora ketang diperintah monggo dahar, ora ketang mung kaya niku tok wis temoni niku luwih bombong jare kaya niku nggih Bu nggih. Tapi nggih wonten sing pokoke sedina rampung breng niku nggih wonten. Dadi mung sing tuan rumah mung nang ngarepan nyalami tok ngeten nggih. Ana sing lebih parah ngendikane. Kaya mung teka mung setor duit tok. Niku setor duit kondangan kata niku nggih. Ya karena ora ditemoni beda karo daerah sing mau. Ya karena niku monggo sing penting guyub, rukun, manfaat barokah, ojo kakean suudzon ngaten nggih. Wong kabeh ya kepengin jagane atine wong pirang. Apapun modelnya ya kepengin kabeh lega atine lega. Walaupun kadang-kadang kemampuannya beda-beda. Milo jenengan dong ngangge gula. Perkara jenengan mereka koper ora koper terserah. Tapi sing penting ndongakaken nggih gula ndongangge jenengan waras selamat barokah. Sing pangantenan nyari ya tambah barokah, sing panganten bodol ya tambah barokah, sing dadi bodolan penganten ya tambah barokah. Ngaten nggih. Kula rene sakinah mawaddah warahmah barokah. Nadane Mbak Yati Mas, sarang-sarang duhai senangnya pengantin baru. Ngaten niku nggih. Miki mau ya. Mau sampun tapi tepang urgent men gayeng. Nadane Mas piran. Sayang kisahku dengannya hanya sekejap saja dia menikah dengan kekasih barunya. Walau harus menderita namun ku tetap berdoa semoga dia yang ku cinta berbahagia. Waktu aku masih bersama dia, dia yang aku cinta, dia yang aku puja. Ku diberi tanda mata saja tak merah katanya agar aku rajin. Allahumma Muhammad. Ya Mas, sarang-sarang sholawatan rin mangga lapas pengantin baru ya sholawat malih. Maulaya sholli ala habibikal Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba Maulaya salli al Mustafa sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba sallim ya Rabbi ala nabiyikal mujtaba. النبي الوالي وسيد الشرفاء نرجو من فضل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى
وسلم يا ربي على نبيك المجتبى. Aduhai senangannya pengantin baru, sing kesel sing rewang, duduk bersanding bersandau gurau, bareng-bareng. Aduhai senangannya pengantin baru, duduk bersanding bersandau gurau, bagai sang raja dan permaisuri, tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru, ya Rasulullah. سلام عليك Salamun alaik. يا رفيع الشأن والدرجة، يا رسول الله سلام عليك. Salamun alaik. يا رفيع الشأن والدرجة، عرفت ياتي راد العلام، يا أهيل الجود والكرام، يا أهيل الجود يا أهل الجود والكرم. Bocah cilik-cilik cecer marik-marik, sandangane resik tumbit take becik. Bocah cilik-cilik cecer bare-bare, sandangane resik tumit dae becik. Sandangane resik tumbit take becik. Sholli صلي وسلم دائما Allah Allah. والآل والأصحاب من قد وحد، والآل والأصحاب من قد وحد. Jejegipun negara patang perkara, nomor siji nganggo ilmune ulama, nomor loro adile pamangku kuasa, nomor telu wong kang sugih kersa lomo, nomor papat wong kang fakir ahli donga, papat mau syarat jejege negara. Mungkin negeri kita tebing rumpita, tentrem ayam atau saking sambikala. Allahumma صل وسلم على sayyidina مولانا محمد عدد ما في الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Allahumma صل وسلم على سيدنا مولانا محمد عدد ما في الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. panutane wis arupa bondo dunyane, galake Quran hadis lan agama, ora manut dawuh pitutur wong tuwa, ngalor ngidul luru bondo adol swara, becik ketitik Allah ketara tumeta becik bakal mlebu swarga, laku Allah uripe rekoso.
puasa. Allahumma صل وسلم على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام. Wis pancen bener tenan dawe para ulama. Wis pancen bener tenan dawe para ulama. Kang kepincut kedudukan bondo dunya mesti ancik-ancik pundake wong liya. Laku zalim sarta goroh padha bangsa wis padha lali lan ora padha rumangsa. Tumindak dosa iku bakal disiksa, siksa dunya ora dadi ngopo, siksa akhirat bakal mlebu neraka. Allahumma صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد عدد ما في صلاة دائمة بدوام ملك الله. sarang Allahumma هلا عليه عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Ono bebek podo nglangi ing banyune. Akhir zaman ya. Nah, ngesuk dipelajari. Ngesuk ketemu mana ngabar sih ya? Insyaallah nganten nggih Mas. Nggih alhamdulillah. Jadwalnya besok sih man. Besok kulo Tuban, Jawa Timur ngenjang. Melu adus desit. Melu rung adus ya. Alhamdulillah ngenjang kulo Tuban kali Gus Aflah kamale. Alhamdulillah. Dan dungo kagem pengantin berdua, kagem gulo sebagai amin ya hitungan ninja selalu mempelai putra dan calon mempelai putra ya Mas pada ning kawrung niki toyo jenengan dereng melase ya Allah melase ya Mas donga kagem pempelai berdua kagem gula dan kita sedaya muga-muga sedaya paring ana wilujeng barokah selamat mlebu bulan Sya'ban nggih bulan Sya'ban sebulan rampung mlebet bulan Ramadan muga-muga kula jenengan diparingi umur panjang umur sehat nggih ora mung panjang tok tapi sehat umur panjang umur sehat tur barokah nggih saged momong anak putu momong awak nderek-nderek ibadah ing dalem bulan Ramadan ngenjang Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususon mempelai berdua Mbak Anissa Prilani Mbak Mas Agung Gali Saputra wallahu barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Amin ya Allah. Amin. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa ila tadhkiratan liman yasha
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر رحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا هب لنا من الصالحين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأغاني والأموات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع شيطان وعندك على درجات وتبلغنا وصل خير من جنرات ويات وبعد الموت إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وطوسنا وتغفرنا ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sing mesti kula kathah kelepatan nyuwun agung pangapunten nggih Pak Bu nggih. Semoga-moga walau qalilan ora katang setitik wonten manfaatipun wonten pigunanipun dumateng kula pribadi lan kita sedaya barokah sela kambang. Allahumma aturun sangat wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.